Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kula Edo Primadana. Kalian rencang kula Muhammad Ali Fitra saking kelas 11 sosial kalih. Jadi ngaturaken sesorah kanthi babagan pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Ibu Guru ingkang minangtu ing pakurmatan saha sedaya rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sumangga kita ngaturaken agenging panuwun puja puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring rahmat lan hidayah kanthi kita sami saged rawuh makempal wonten ing mriki kanthi sehat wal afiat. Matur suwun kula aturaken dumateng Ibu Guru lan rencang-rencang amargi sampun pinaringan kalodangan ingkang sae dhateng kawula. Ing kasempatan punika kula badhe ngaturaken sesorah babagan pentingnya pendidikan kangge kita, sehingga rencang-rencang sadar pendidikan punika penting sangat. Saderengipun kita babagan pendidikan, sumangga kita ngilingi manfaat ingkang kita pikantos saking pendidikan. Pendidikan ingkang dhuwur, kita saged anggaya cita-cita ingkang dhuwur. Kanthi pendidikan, kita saged nyukupi urip kita piyambak ingkang boten murah kaya mundhut penwen wonten ing toko. Gedhe sanget ingkang kita pikantos saking pendidikan. Kanthi pendidikan kita saged bangun negara kita ingkang tasih ados saka makmur. Bangun negara ingkang tasih berkembang dadi negara ingkang maju. Saking mriki rencang-rencang ingkang kula tresnani, ampun kita nduweni rasa males anggene kita nempuh ilmu. Kathah saking kita pikantuk fasilitas sekolah ingkang sae lan lengkap. Tuladhanipun anggene kita siram ngangge toya anget. Kathah rencang-rencang ingkang tindak menyang sekolah niti motor utawi mobil lan uga fasilitas lengkap kawujud buku paket ingkang diparingi gratis. Guru ingkang wonten inggih luwih saking tembung cekap. Apa rencang-rencang butuhaken gampil anggene rencang-rencang pikantuk. Ananging mokal anggene bangun semangat sinau ingkang dhuwur. Tuladhanipun males-malesan tangi esuk lan kudu tindak menyang sekolah. Napa malih wonten ingkang tilem utawi dolanan wonten ing jam pelajaran. Wonten ing jaman menika padha modern menika kita dituntut kangge ningali ilmu pengetahuan. Umpami kita males, kita saged ketinggalan saking rencang-rencang kita. Para rencang ingkang kula tresnani, kita sedaya sampun sadar lan nyadari pentingnya pendidikan saking kita sekolah wonten TK, SD, kanthi saiki kita ajeng lulus SMA. Kathah sanget ilmu ingkang kita pikantuk yaiku ilmu pengetahuan utawi ilmu agama. Saking boten ngertos nganti ngertos. Ing kesempatan ingkang saya menika nyuwun restune anggenipun ngaturaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi ucapan matur suwun agenging samudra dumateng Bapak saha Ibu Guru ingkang boten duweni rasa bosen anggenipun ngelingi kita supaya sregep sinau. Kanthi dukungan punika, alhamdulillah kita saknika saged metik hasile. Kanthi nyuwun ampun ugi ridhonipun Gusti, mugi napa ingkang kita cita-citaken Allah Subhanahu wa taala ngijabahi. Amin amin ya rabbal alamin. Cekap sakmenika anggene kita cekap sakmenika atur kula ing kesempatan punika. Umpami wonten kalepatan ugi lepeting atur ingkang boten sreg kula nyuwun agenging samudra palaksami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.